mon yori kokedyani Syamono joni mbyangi Mulori kokudang Royo ono pesisire Jun welas nono wadese Wedang kopi belung nongko Raino bengi Yo mung katon liko Yo wis kalen di mani Esok nyanyi Banyuwangian. Aduh, hajate penginiki ulang tahun Janger Setyo Krido Budoyo yang kelima. Penontonnya full. Gising perawan-perawan kula dungakno engko nek mule oleh jodoh cowok sing ganteng. Cowok nggih ngoten tak dungakno nggih nek mule oleh jodoh cewek sing ayu. Dene sing rondo ya tak dungakno pancet. Warga Parijata yang tercinta, saya enggak sendiri, saya kenalkan teman saya seorang artis pemain sinetron. Dari Jakarta kita sambut yang meriah, inilah Primus. Yo penonton nih re. Wah, tak kenal ke Primus yang metu iwak lohan. Lohan gak nonong. Primus. Primus itu apa sih? Ya bintang film itu. Nah, Primus itu bagi saya singkatan. Singkatan apa kuwi? Pria muka setan. Mulane kowe kaya uka-uka. Mulane kok mbok goleki ya. Ini kowe sing giat ngono lho, Bak. Mau gak semangat ya kebengen kok metune. Ayo memangnya duk janger iki yo ngene iki. Iki sore biasanya setengah papat lho. Ya aku setengah papat subuhan langsung. Kowe tak kandhani. Seniman itu mbok sing jaga kesehatan. Umpamane? Ya menjaga kesehatan supaya maine kan bengi terus awak dhewe itu. Iya. Sering minum susu. Esok ngombe susu, sore ngombe susu. Apa? Susu? Ngombe susu. Dokter sebelahmu ngomong susu nyang moto gak apik. Susu itu nang moto elek. Nyang moto elek. Wong nang posyandu itu kan ada 4 sehat 5 sempurna. Ya toh nasi, lauk, ya. Sayur. Sayur, buah dan susu. Lah ya susu nyang moto elek. Asing apik?
nyang dodo susu. Iki tak urus iki. Tak urus iki. Susu nyang moto elek. Sing apik nyang dodo. Iya lah. Nek susumu ning moto teng pruwon tol niku. Anakmu nek mik ya apa eh? Lambemu. Ya iya, maksudku iku susu sing cair itu lho. Ya iya, susu nyang moto elek. Bangga teng pruwon tol ngene. Bak, ini kajate ulang tahun Setyo Krida Budaya Janger. Iya. Nah, iya. Genap usia 5 tahun. 5 tahun. Piye kowe teko diampirke Pak Lurah? Wah, disambut dengan hormat. Heeh, to, Bak. Wes, awakmu. Awakmu dikalungi kembang. Aku dikalungi kembang, iya. Terus pimpinane Janger kualungi kembang. Aku ya dikalungi kembang, ada sak pote. Aku ngene. Sok sapote. Ya sapote ya. Piye sambutane Pak Lurah piye? Pak Lurah. Karo ketuane Pak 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 Kinaryo, pimpinan Jangeri. Kinaryo kuwi kanggo. Dadi Kinaryo kanggo. Pak Lurah kuwi wah griapiak semana. Ya iya to. Temenan. Monggo Dek Bagio didahar. Arek diterim rene. Lah iya. Mungkin nek pun dahar gak entang mriko ngepel-ngepel teng dia. Aku ya terus ngepel. Ya ngepel. Ngepel aku. Lah kowe mangan mangga prasmanan. Iya. Lah kok iso mangan tek telung piring lho, ngawur ae. Kapiro? Papat. Lah kowe mangan sing terakhir mau kok ngelek apa to bak kok ngene-ngene kae. Lah pikirku daging e. Tas-tasene dibake Laos. Ya tak ya kok lek ae? Ya tak ulu ae wong ususku panuwen kok. Ya kayak pengalaman lah, Bak. Ya iya. Ayo saiki mengucapkan. Ya. Nek ulang tahun ngene iki piye sambutane? Selamat berulang tahun, semoga panjang usia dan sejahtera. Dan banyak rezeki. Rezekinya. Selalu tanggapan. Heeh. Iku nek ulang tahun. Ulang tahun. Nek kemantenan. Selamat menempuh hidup baru, semoga rukun-rukun selalu dan banyak rezeki. Iku nek mantenan. Mantenan. Yang sunatan. Sunatan. Selamat menikmati potongan baru. Kok iso potongan baru? Lah maune ngluncup terus dinyeprokne kok. Oh iya. Awake dhewe iki aku iki bukan semata-mata rene iki golek duit. Apa maneh gabungan karo Janger? Karo Janger. Kita datang sini enggak semata-mata golek duit. Sing penting golek dulur. Seduluran. Dadi duit karo dulur tetep tak botne duit. Kowe kok gak cocok mbek omonganmu lho. Duit. Duit iki aja digawe geger. Ayo digawe pedoman. Duit tulisane piye ta? DUIT. Iku doa usaha iman dan takwa. Kowe kok iso ae to, Bak? Aku mbuh pokoke wis. Barang doa usaha iman dan takwa. Iya. Lah yen ngono iki sing rawuh kabeh iki ayo dijak narkotika. Ya, kuwi psikotropika kuwi. Duduk psikotropika obat yang dilarang pemerintah itu bukan. Ya, iya. Iku ya singkatan. Iya. Ya. Narkotika. Ya. Negara akan rusak kalau orang-orangnya tidak iman kepada Allah. Waduh, awakmu haji mesti hebat lho. Iya toh. Lah nek ngono, ibu-ibu sing nang jero iki langsunge dijak narkoba. Lah iku sing ora entuk. Ya kok iso? Ah, iku psikotropika iki. Iya singkatan. Narkoba iki singkatan. Narkoba iki singkatan. Narkoba. Narik kolore bapak. Kowe pengalaman. Kowe nek sambutan bahasa kowe mau cara Jawa. Cara Jawa. Sekarang aku sing bahasa Mandarin. Aku ya iso. Iso to? Aku iso. Si. Aku sing cara Cina. Wis to, banter pokoke banterno. Mergo aku rada budak. Kene kene kene.
blosok iki. Iya. Iki kurang rene. Wis to ben. Ali Jing Xiao, fosu sepoti simoti, informasi wo aini. Selamat malam, selamat nonton Jangkir Semalam Suntuk, aku mencintai kamu. Cikli wo ho qiao, informi wo chap jai pu yong hai. Mulai sore kita sudah diguyur makanan dan minuman, tapi Bapak Panitia menyiapkan di belakang yaitu masakan fuyung he dan capcay. Cek tung wong lai chi wo bu chu, info wi ba chi bo an. Rupanya para undangan banyak membawa sanak famili juga keluarga. Adik-adik remaja juga membawa pacar. Maaf karena ada bapak-bapak, jangan sampai cipoan. Bak-bak, aku mau ya ngawur lho. Ngawur ya karepmu no. Ngaku ya ngawur kok. Kowe iku ya ngawur. Ngawur. Wong sambut wong pacen kowe iku wong edan kok. Piye piye? Kowe iku wong edan. Wong edan? Heeh. Nah, berarti awakmu ki ya wong edan. Nah kok iso? Lah roh nek aku edan, aku bapakmu muka panggung aku mbok ja. Lah yen ngono ya dudu aku tok sing edan. Lah sapa? Apa ngrawit iki ya edan no. Lah kok iso? Karo aku wong edan aku metu kok digekke gendang gelang alit. Ayo. Nah, ayo digendingi. Berarti dudu iki tok ya. Lah sapa? Berarti dudu awake dhewe karo iki tok. Lah sapa? Pak Lurah iki berarti. Kowe ngomong apa? Iya. Yeah. Kowe ngomong apa? Ayah Pak Lurahi berarti wong bijaksana. Roh wong edan lumpuk dibayari. Wis ta, ora nek mleset. Wong pancen bahagia kok. Lho. Mula ada filosofi ngene ya. Iya. Yeah. Mula anakmu ya kaya ngono kuwi. Anakku apa? Mula ada filosofi ngene kae. Ada sebuah pohon. Ya. Dan pohon itu berbuah. Ya. Andaikan buahnya jatuh itu tidak akan jauh dari pohon itu. Ya enak sing ado kawite. Apa? Ya digondhol codot. Maksudnya ku anakmu ya kaya kowe ngono lho. Apa nek anakku nurun aku kan pinter pelawak terkenal. Pelawak apane wong anakku lho contoh. Contoh apa? Bapakmu Pak Haji tapi anakmu peminum ngono lho. Sik to, Pak. Ngombe. Kowe aja gawe-gawe. Ngombe anakmu, ngombe arak. Kowe apa ya ngerti? Ngerti. Lah kowe anakku ki ya anakmu. Iya. Lah mbok ya dikandani to, Pak. Ya wis tak kandani ya, tak tuturi ngenai negara barang. Piye? Iki apa Agas anaknya Agus aku ngono. Anakku kok Agas ini? Ayo tak gandengne awakmu to, awakmu Agus, anakmu jenenge Agas. Ya wis ora apa-apa. Iki Agas iki. Heeh. Nggih, Om. Iya. Lah kok ngombe ngene karepmu ya apa? Masa depane bangsa terletak nang pundakmu. Lah nek mbok terus ngombe ini masa depan bangsamu piye? Aku ngono. Hmm. Lah kok aku ditawani. Piye? Lah ngersane napa pripun, Om? Lah kowe ya gelem. Ya mong ngawur tok. Kuwi kene nggo contoh. Iya no kok. Lah kowe kok emoh? Ya ngaku nuturi kuwi aku keadaan ya cek mendem ya aku. Aku ya cek ngene iki ya. Kowe cek mendem. Aku wis ora kuat aku isan. Ah tapi ngono masih ngono sekolahe ya lumayan anakku lho. Sekolahe ku lho pira bijine? Bahasa Inggris itu 7 anakku. 7. 7. Anakku 9. Hebat no, Bak. 9 didum arek 3. Oh, ala mek teluan tok. Ngono lah biji ya. Tapi gambarane tulisane anakku ya apik. Nulis yang gua apa? Ya potlot ya pulpen no. Ya yang nulis ya potlot pulpen kok ngumun. Anakku ibar tak sunat nih. Nulis ora gelem gak ya pulpen. Tangan gua apa? Nok lemah nu nulis karo pipi se. Nulis nganggo pipi lah pipi heu. Lo. Siapa sih? Lah jenengku kan Bagio. Jenengmu Bagio. Bojoku kan Tuti. Bojomu Tuti. Ya. Ini lagi ditulis Johan. Lo ini. Bagio. Dan tut entek. Ayo ora kene diwaca kurang i karo k no. Lah iya aku ngene ora kene diwaca lele ngene iki. Wong bocah ngale pisan. Bagio dan tut lah kurang no i k. Lah kono wis kentekan yo kok. Akhire terus tak tambahi.
Lho kok yo melu. Melu aku. Tak tambahi i. I karo k jan aku. Lah kok i tok kok entek ngen aku. Aku cepet mentek sih. Bagyo dan tuti. Ah berarti kurang k. Lah iya antunge bojoku mulih ke pasar. Oh, bojoku. Bojoku ngene ku nyantung. Ngene iki. Nek gak tulisane gerangane ambek anake gak iso ngene iki. Apa ya kira diwaca ini? Kene tak tambahane ka. Belanjane didekek tambahi ka. Perok ngene. Cekak, Pak. Apa ya dadi huruf ka to? Mbah juru ngono. Bagyo dan tutio. Juru mbah. Lah sedina bojoku ora nguyuh lho. Tapi ya wis gak apa-apa. Wes niru ta ya, wong kowe ora iso nulis, ora iso maca. Lah kok iso? Lah jelas to. Ora iso nulis, ora iso maca. Heeh no. Tapi aku kan pinter gambar. Lah saiki nek umpamane ning rumah makan, kowe pesen makanan apa? Nek gak ditulis apa iso? Iso tak gambar. Oh. Umpama pesen ayam panggang ngono piye? Kene gambar ayam, kene panggangan pitik. Dadi Pak pitik kentul-kentul ning dhuwure panggangan ngene. Berarti ayam panggang. Ayam panggang. Saiki yang pedang kopi. Malah gampang. Gelas kan putih. Tulisnya separuh ireng. Berarti pedang kopi. Separuh irengnya pedang kopi. Anek pedang susu, ayo. Ah, pedang susu. Malah ora usah digambar lo. Lah piye? Diceluk ae pelayane. Ndok, rene adek, rene adek. Nih lo, lo. Wis ngerti ya? Wis ngerti. Wah bak asik bak. Apa? Nonton janger. Janger. Ngombe wedang. Wedang kuwi ngawe kadang lumpukne sedulur kon lumpuk ulang tahun. Ambek rokokan. Rokokan. Rokok. Rokok moro-moro takok. Lunga tekan ndi-ndi sing takokne kan rokoke. Sing mari lunga rokoke. Rokoke rokok Surya. Surya suka uraan tapi dapat dipercaya. Kowe kok iso eto, Pak? Walah, Gus, wong yo golek pangan ya isa. Cik melase. Surya kuwi. Anek jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Tanggapan terus. Kaya janger iki gak tau brei. Gak tau brei. Wismilak. Wismilak, wanita itu semua milik laki-laki. Ardat, aku rela dinodai asal tidak hamil. Lah kok iso kaya ngono piye? Dadi kaya ditutulne kiwa tengene ngono dadi. Ditutul-tutulne, tutul geni. Lah saiki minak jinggo, miring penak jengking monggo. Kuwi maksudte piye to kuwi? Lah wong itu wis dituku, hak asasine sing rokok sih. Iya. Mbah dirokok karo jengking. Bakar meleding ini kan urusan sing rokok. Iya logika masuk akal nih. Iya tapi wong keluargamu iki keluarga bahagia. Keluarga bahagia. Bojomu kuwi mantan penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Kowe pelawak ya penyanyi. Penyanyi. Moro tuamu lanang kuwi mantan ketoprak. Ketoprak. Moro tamu wedok kuwi mantan pesinden. Pesinden. Jadi keluarga bahagia ndak pernah geng. Enggak pernah aku nek teko mesti dingene nek. Piye? Umpamane kowe tanggapan seminggu ora bali ngono piye? Kok seminggu 5 dino gak betah ya, Kak. Kowe teko. Ngene. Lho, dingene nek iki. Mas Bagyo yang menawan. Oh nyanyi ya? Oh, gak nyanyi apa? Oh iya, penyanyi gak? Penyanyi. Oh nyanyi, manis senyumanmu. Saat-saat perkenalan aku selalu teringat senyummu. Ya, bojoku. Aku ya penyanyi ya. Ya menyanyi ya. Nyaut? Nyaut tadi. Iya. 5 menit lagi ngek, ngek. Sik to bak kok nganggo ngek-ngek barang lho. Bojoku budek kae. Oh, iya. Terus tak wae ngek kok gak krungu. Lah kok maro tuwa lanang lho sisik-sisik pring nang mburi omah. Heeh. Lah kok ya nyambung. Ketok nembang.
mantan toprak kok. Ya menurut aku sing kece lho. Piye? Ketuk. Asale saka telong. Wis sapa to yo ngene. Ben to wong kangen no. Nek wis petuk terus kono dikapakno. Ya. Mertua mulana. Lah kok mertua bedoke nyapu nang ngisor pring lho ngene. Ya kono le sak karep munduk. Wong aku ya bar karo pakmu. Kuwi bar ngopo? Bar sembahyang tahajud kon ndongakne rumah tanggaku ben tentrem. Ane bar sholat tahajud ojo lali ndonga, Bang. Lah dongane piye? Aku dikek yai sepuh, donga siji kanggone keluarga. Kanggo donga wong anak, heeh. Jaluk nang sing gawe urip. Iya, piye? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamkatin wa nafasin adadama wa si'ahu ilmullah. Aku wis teko nafasin-nafasin kuwi. Aku ora. Wis kok tak catetke. Kuwi penting kuwi, tak catetke tenang. Temenan ya, catetno ya. Ah tapi kowe wingi kok geger karo maratamu wedok ngopo? Sapa sing geger? Lah pingenane kae. Iko gak geger, goblok. Lah piye to, Bang? Aku lak nukokne daster bojoku. Oh, sing abang kae. Abang. Heeh. Terus digawe karo maratuwa. Padahal bojomu karo maratuamu wedok itu bodine padha. Padha mlaku bareng koyo kakang adi. Kakang adi. Koyo kembaran kae. Iya. Dinggo maratuamu. Dinggo maratuwa. Lah piye? Lah iya jam 4 esuk aku teko. Enak kok nyugokne lho, nyugokne geni ngene lho. Ya. Kowe liwat ndi? Oh, liwat pawon lawang pawon. Oh, iki ngene. Heeh. Lah ngene iki sapa sing ro nek maratuwa? Ngene iki. Lho ngene iki lho komburine kaya roke bojo ku digawe. Iya. Terus. Wah, jian. Ya ngene iki. Ya ngene iki. Nah. Lho mari ngono. Aku ya gak santen tak coblek ibokon. Yah mene kok wis godhok wedang. Yah mene kok wis mateng. Apa ya kok cebleki bokonge tok? Tak terima ngono kok. Kruwowoki ngene barang. Lapar kuwi. Mari kuwi. Lah kok maratuwi noleh. Noleh ne. Bojomu ning sumur kok leleh. Alah kowe ya kisinan no. Aku kisinan sedina ora wani mulih aku. Nyangkali. Langger raok nganti mataku ngantuk raup. Ngantuk raup lah sesuk kok luwe aku mulih jam 4 sore kan. Lah kok maratuwa ya pas maca ayu ngene kuwi. Ya kan nek muni ngene. Papakan karo kowe. Papakan ambek aku. Ya ngene tok lho. Caedan. Kowe mantu kurang ajar kok. Bak aku iki ping pindho iki, Bak. Iya. Yeah. Sing pertama aku nang Jember aku ndelok janger iki. Iya. Yeah. Nah, Setyo Krida Budaya iki. Heeh. Wala pengrawite iki mulai sore gak tau prei lho. Mosok ta? Wah, iku sing nabuhe kan. Cengkeng-cengkeng-cengkeng gua demonstrasi cengkeng-cengkeng. Lho tabuhe kok mencelat. Nanti. Lho kok iso ngeneki gelungane sindene to, Bak? Mosok ya pas gelungan ya. Ora ya melorot sak kilan lah. Wah, perang gontok. Iya, perang-perang. Wah, dia gawe pedang dotok mencolot dia. Ngeneki. Ngeneki gulune wong nonton to, Pak. Ya pas gulu. Ora ya mudhun sakilan lah. Ah, sing kudu guyu aku mung to sore mung. Piye? Wingi sore. Heeh. Adus ya adem. Godhokna banyu dek aku ngono. Mari bojoku tak jak tampekan. Oh, badminton. Badminton bojoku juara badminton. Iya, iya, iya. Tak cemes plek lho. Tuh wong lu kena udel iki. Apa ya pas udel? Ya mlorot sak kilan. Sak kilan. Wah cemes cuwuk. Wah itu ngeneki kene kok tuk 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 tuk. Lah kok iso muni ta, Pak? Jero iki kumplung tok dadi. Kumplung tok. Kuwi sapa ta ya ya. Jan kebangetan kok. Aku iki panjen seneng kok, Bak. Melok seni kuwi. Iya. Seni kuwi indah nek dinikmati, dihayati nonton kesenian kaya janger iki. Ya, seni. Seni kuwi tek
teko tontonan, tontonan mawa tatanan, akhire nek apik dadi tuntunan. Iya merga pijak. Ora tuntunan kanggone kok iki lak gambaran to bak ngene iki. Iya ta? Seni. Jogete piye, Mang? Ya. Seni kuwi asine kon ndi ya? Tarine, Mang. Iya. Ayo kowe teko ndi? Ana tari, tari macem-macem lah untuk Indonesia. Iya. Asale teko ndi cikal bakal kowe neri? Kok Jawa Tengah. Salah. Lah kok ndi? Nah. Menurut observasi yang saya lakukan, aku riset neng dindiwi suwe survei telung tahun lho wi. Iya. Cikal bakale tari ku justru duduk teko Indonesia. Lah kok? Negeri Tiongkok. Lah kok iso kok Tiongkok ya? Lho ora percaya kowe nduk kene critane ku ya. Tercipta tari ku teko wajan kanggo goreng itu tercipta tari. Oh lah. Ya apa ya apa? Aneh ta? Ya apa critane? Critane nang kono iku ana wong lanang wedok kuwi bojone. Goreng bakmi. Lah kok geger to, Pak? Bakmi ditublek, blek wajan ditendang. Tiung. Wajan melayang. Jatuh di Pulau Bali. Oh, kuwi anake sapa nangis kuwi? Dimiki rumiyen, Bu. Dicengklak iki lho, anake dicengklak. Iya to, Pak? Tibone neng Pulau Bali. Lah kok iso neng Pulau Bali? Ah, wong Bali heran. Ini benda apa ini? Lah dicekel karo wong Bali. Iya. Padahal kan masih panas. Masih panas. Dicekel nyas. Makanya tarian Bali saiki ngene kae. Ah, tari kecak itu toh. Oh iya. Mari ngono ambek wong Bali disaduk. Oh, nggarai tanganku keter-keter ae. Saduk tiyang. Tibone nok Surabaya. Oh. Lah, wong Surabaya iki benda apa rek iki rek? Apa kok mbeduduk ireng iki? Iya, Jan. Iya. Apa kok ireng berut-berut iki? Dicaki sikil, cek panas ya. Nyas ya, dadine taring remo. Taring remo. Oke, masuk akal kuwi. Iya. Taring remo. Lah teko Surabaya tendang meneh tiyang weng, mlayune nang Jawa Tengah. Terus cuman enggak tiba, ya. Lewat aja. Awong ya. Jawa Tengah ngerti. Kae opo kae? Kae opo to ya kok gemandul ireng kae. Lah didelok to, dhuwur molane tariane wong Jawa Tengah mesti ngene kae. Lho. Oh iya bablas ngulon. Tibone nek Jawa Tengah gak rutuh to? Heeh. Bablas ngulon. Tibone nek Jawa Barat. Ana mujang priangan mlaku. Eh, santai-santai. Ketiban bokonge. Nyir kaget wah. Tercipta tari jaipong ngono. Jaipong ngene nek ngene kae berarti. Tendang meneh mbek wong Jawa Barat tiung wing. Iya. Tibone ning Aceh. Nang Aceh. Heeh. Wah, ngenai gam lho iki. Ya mbok gam ora. Lah ana wong lagi santai lho. Ketiban dadane mbek pipine. Makane tarian Aceh gak ana musike mek ngene tok kae. Tari saman gitu. Ya, mari ngono. Ambek wong Aceh dicelukne gam. Gam renyo. Terus tulung ki tendangan. Tendang ning ngetan para tiyang. Arahnya kemana? Arahe ngetan, nok nggone Irian. Oh, wong Irian no. Apa tuh? Awas, awas, jatuh, awas jatuh. Iya. Nah, disendul ndas. Tiyang. Nah, mulane rambute wong Irian kaya emi. Bak, aku mang wis nembang lho, Bak. Iya, gelang alit lho. Nyalah aku gelangku wis ora iso tak gadekne kok. Ambo nyanyi liyane. Apa? Ah, tak umumno terserah. Iya. Apa kowe duel mbek aku? Duel ya. Nyanyi wong loro kuwi lho. Duet. Duet kuwi lah mebar tuku nggo bayar kuwi. Duet. Goblok. Duet kuwi sing dipangan ning lambe biru kuwi lho. Duet. Cuwet kuwi sing diwadahi gelas enek cendole. Dawet, dawet. Dawet kuwi sing digawe renang, digawe ning kene kuwi lho. Cawet. Aku iki renang cendole teng pecotot ngono lho kok. Oh, duet to kuwi. Duet to dadak. Tak siarno sik. Ya. Nek nyanyi sing apik suaramu. Warga Parijada yang tercinta dalam rangka ulang tahun yang kelima, Janger Setio
Krida Budaya. Setyo Krida Wahono. Budaya. Ya sing duwe Pak Wahono no. Mendadakan seorang artis yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Akhirati bongko wae yo. Di dunia musik yang baru muncul dari kebon binatang. Muncul dari Jakarta. Wong oh, artis kok wajah kebon binatang ini. Dari Jakarta, walaupun begini saudara, masalah show kemana-mana, secara diam-diam dia sering dipanggil ke lain daerah untuk menyanyi. Tanggal 1 Juli yang baru lalu, untuk meramaikan Hari Bhayangkara, dia dipanggil ke Kalimantan Timur untuk menyanyi. Nyanyi. Tanggal 2 Agustus, dia dipanggil ke Semarang untuk menyanyi. Nyanyi. 30 Agustus yang akan datang, insya Allah, dia akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. La ilaha illallah. La ilaha. Dipanggil ke Malaysia. Menyanyi. Inilah kita sambut yang meriah artis dari Jakarta. Enak menyanyi kan bebas. Penyanyi ini beda. Sipak. Penyanyi lanang apa beda? Beda. Lah kok melaku ini ini? Yeah. Ngombe jamu sari rapet. Lah mbokmu kae? Mbok ngombe galian benggang e. Tak takoni nyanti mbok nyang jeding lha ngene. Benggang. Iki apa? Golek penyanyi ya gak gampang. Oh, tenang. Saiki bintang tamu, padha bintang tamu ini ayo nekakno penyanyi. Ah ngono ta? Iya no. Ayo. Ayo. Iki artis andalan Banyuwangi ya. Iya no. Endi meng? Wah, wah, oh, oh, wah. Oh, pak. Wah, wah, Artibo. Artibo ya. Ale. Hai mikre. Kowe njaluk adik apa gak? Karepmu ngopo? Nek njaluk adik iki pek ngadik. Oh iya beneran aku gak duwe adik wedok. Lah iya. Permisi, Mbak. Radi mriki tengah mriki, Mbak. Kok koyok banjiran lho. Aja omek tak idoni. Ngene iki lho ana cewek terus ngono kuwi. Aku nek cewek ini galak aku. Endi, Mang? Duh iku lho. Ora ketok e. Kowe aku nek duwe wis lunas ngene iki ya. Ya mulai karek wassalam. Jadi permisi pada kesempatan yang baik ini bagaimana Gus? Enggak mau. Enggak. Iki nok Banyuwangi. Melawak ya melawak, tapi kesopanan ini penting. Iya iya pak. Akhlakul harimah. Kok yo teteh lo dungaren. Pak endi meng? Iki lho. Ora ketok. Nyuwun pangapunten, Mbak. Panjenenganipun Agus menika sering Gus enggak mau. Gus. Iya, iya. Aku lagi ngomong sih. Pelawak ya pelawak, tapi kesopanan penting. Akhlakul karimah. Akhlakul karimah. Kayak pilek ngono lho. Panjenenganipun Agus nika sering ganggu. Lan malih ngeten lho, Pak. Sedaya ingkang Gus. Ngapa ta ya? Wong ini gak ganggu ngono bosok apa piye? Ngapa? Aku mbok jek mbok ngenek ni ae. Sing ngenekke lho sapa? Ora iki. Ora. Lho, ngenekno. Mau jare ra gelem ngenekno ben kena. Wis nang kono. Lho ndi kene men? Kok yo ndredek rono lho. Aku iki wong nom ngalah wae. Ngalah-ngalah kok. Yen pangapunten, Jeng. Wadah, Bang.
Kowe jejer tak jejer ngono to. Masa. Kowe nek tak condro iki nek jejer mbake kuwi. Aku koyo film lawas kae lho cilik aku ya. Sapa? Film Romeo and Juliet. Ya wis, tak jejer aku teh. Masalah. Romeo and Juliet. Iya, wah. Sing wedok koyo Juliet, sing lanang koyo pencopet. Sing ngomong koyo jambret. Gak ya awakmu? Lah aku ya serasi no. Mriki, Mbak. Lebih. Wah, ini baru pasangan ideal. Jelas no. Wah, wedok ayu, sing lanang kencing manis. Berarti malah mubrul. Lambemu. Wi, ana mik. Dah. Lah kok aku dikai sing gedhi? Lah jenenganmu gedhi. Aku pilih sing kuwi wae aku. Padha kok. Bak padha ngisuke. Oh, seneng sing nyeprok. Aku seneng sing dase gundul kuwi lho. Rada bun. Oh, sing gundulnya. Kayak bojoku senenge ya sing gundul. Lah, ngene lak luweh enak. Oh, iki iki tengerane prawan apa rondo? Ah, sing ngerti ya sapa? Nek ndelok nyekelim iki wis ndek bojo. Oh. Nek jek prawan mesti ngene iki. Lah kok mek pucuke tok piye? Lah, soalnya gak tau nyekel barang mentol to. Ketok ya cik, arah-arah nah di bujur ini bisa karaoke lagi nah ini nek nengeri perawan untuk awalnya dua bujur itu nyekel mik ya anek gak nyekel apa-apa uang pira apa? Umpamanya anak uang 10 ada bi ayo dikeknya kolam dikeknya kolam yang juweru banyune yang penuh terus? Nah terus awalnya dia cijajajar ada ya juangkroknya beleng karek nunggu aja ta. Gue nek banyune tenang berarti? Rawan gue nek banyune blukuduk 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 sik toh, sing blukuduk blukuduk ya apa nih? Banyu mbak lah iya, sumbernya blukuduk ini mau lo lah mbak pokoknya blukuduk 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 wih bojomu ngono. Bojoku arepe melok ketoprak iki. Melok janger kene iku ditese ya koyo ngono kuwi lho. Ya melok janger iki jange. Anake wis 6. Aku tak melok, Mas. Tak melok janger. Heh, ya apa anakmu wis 6? Kono iki milih sing rung di anak. Wis to Mas diatur. Diatur piye, Pak? Halang ujik mbayi petang dino cek kota-kota sak kuwi. Petang dino ejian. Lah terus wis nyang toko aku kok nyang toko lah kok kon tuku solasi. Wah, disolasi. Saeneke. Wis. Ha nang janger ke, janger kene iki. Ndik ketuane iki nang mburi omah duwe kolam. Jongkok nang ana kolam beleng. Sak jam ora apa-apa. Wah, berarti akalmu iki berhasil lho, Pak. Wis, kiatku berhasil. Ya, Cak Bak, kene iki lek golek penari, pilih-pilih ya kaya aku ngene iki kudune sing prawantir, urung tau ketabrak jaran. Nggih, nggih panjenengane urung tau ketabrak jaran. Wah. Mari ngono, bojoku nyemplung blung, sak jam gak popo karo tengah jam gak popo. Lah kok sak jam punjul 20 menit lho kok. Ya rong jam lah. Rong jam punjul 5 menit lho. Lah kok meruntus berwal banyu ini muncrak lah kok iso? Lah solasi ini kenduk Pak kenalan ya apakmu kenal lagi? Diajeng dalem kok diajeng? Apa ya toh? Kok diajeng? Ah iya toh wong wong pakaian yang ini kudu ngono kuwi. Iya. Diajeng. Dale. Paring asmo sinten? Kula to. Nggih. Nggih mboten mesti. Gak mesti ya, Pak. Eh, gak budek to kuwi. Wah, oh. Mboten mesti ni pripun?
jeneng niku kathah jeneng kula. Oh, akeh Pak jenenge akeh. Kalau menawi wonten Banyuwangi. Sing anyar apa sing lawas dhisik, Cak? Oh, nek sing anu lawas, sing lawas wis amoh. Sing anyar rung dadi. Anu sing bakalan enten. Jeneng bakalan. Paring asma sinten? Kula to. Nggih. Jenengku sapa rek? Sampai lali lho Cak jenengku dhewe. Wis sapa Tutik apa Tukinah ngono dadi. Tukinah. Ngono jenengno Darkik ya ora cocok. Kan iki anake Pak Parman mergo sembrono anake Pak Parman. Ya sinten? Isin aku. Isine ora katokan. Lah kok ora aku ora katokan? Ya nek katokan kan gak isin. Katokan to, Nduk, ben kanu. Ya mosok wis gedhe ra isin ya ya ta. Sampeyan berarti to, aku pengen weruh kuwi sapa to kok aku ora kenal babar pisan. Mas sampean kenalan to. Halih. Iki berarti wong wedok. Halih. Tak cak, cak kene tak kandhani. Tak muten ndase. Aku ora entuk. Wah. Sik to. Aku weruh wong kuwi kok nggumun. Akeh tumone apa piye to ya? Nggumun banget aku. Wong nggumun iki. Wong sak Indonesia kok elek dhewe ya. Ya iki rene. Percaya kon. Kon niku elek dhewe. Rene ta? Nggih, Pak. Nek elek dhewe iki berarti ora enek sing eleki ngene. Wes, Mbak iki. Mbak. Dale. Panjenengan badhe tindak pundi? Kula to. Nggih. Ajeng teng pasar. Nang pasar iki melok ah. Ah ya melok ora apa-apa lho. Melok saiki? Heeh. Wis saiki ditutno. Monggo, Mbak. Mriki lho, medan mriki lho. He? Medan mriku lho, kidul mriku lho. Dalane ndi to? Mriku. Monggo. Ayo ngidul. Lah. Ayo mlebu. Mlebu ta? Enggak tau metu neng, soalnya kilakoni aku jadi. Iya. Kau tidak kilakoni sewengi aku. Melebu metu. Ayo. Aku ya melok melebu. Ayo pikir saya kuatir yang tak gagah saya ora pati waras jenenge duwe anak tak kongkono pasar jenenge wong nang pasar budal jam 6 nganti jam 2 durung mulih kira-kira sing dituku ki kira-kira ki gek apa. Oh ya Nduk, pancen wong tua ki ya ngene iki. Anak polah bapak kepradah, aku kuwi mung donga karo sing gawe urip. Muga-muga anakku besok nek wis gedhe dadi anak sing soleh migunano nusa bangsa negara lan agama, iso njunjung derajate wong tuwa. Karepku ning wasun mono wis muga-muga besok tak dongakne anakku kaya Sri Hartini iki oleh arek nom sing tanggung jawab ngono. Jenenge wong nang pasar dikongkon wong tuwa nganti jam 2 ki ora eneng mulih ki teko ndi ae. Lho kae to. Melar mingkup anggonku duwe pikiran kowe. Gek sing duwe pikiran sing aneh-aneh to. Ajengene wong tuwa ki nek ora cemburu ki kepiye to? Bang kowe ki wong anake bapak katik ya wedok. Zaman saiki ki tenan. Ora disujanani malah ciloko. Jane sing mbok tuku ki apa ae to, Nduk? Nduk. Nang pasar malah rene ngopo-opo blas. Bakule kabeh wis balik.
aneh jenenge budal wis jam 6 kok ora eneng. Lah mlebune kok pasar mau jam piro? Setengah loro. Lah kuwi. Wong budale jam 6 mlebune kok pasar setengah loro. Lah aku ning dalan dicegat arek-arek tidak kenalan lho, Pak. Kowe dikenal karo arek nom-noman? Gek sapa kuwi? Mbah, aku mau ora teko jenenge lali. Pak sugih kendel. Heh. Kuwi sapa kuwi? Cah ndi kuwi? Ora ngerti aku. Kowe ya ora kenal. Lek pawongane seumpamane sesuk ketemu ngono aku seweruh. Nek jenenge aku mau lali teko. Urung kenal jenenge. Ora apa-apa. Ning sakjane areke kowe paham kowe. Pokoke wong iki cendhek metekel sing modele kaya cengkuk kae ya. Kuwi. Kuwi sembrono karo anakku ya. Kowe diapakne kowe mau? Dicekel apa dioret-oret kowe? Dioret-oret kaya buku wae. Ora lho karepe tegese iki sopan santun karo kowe iki enek apa ora ngono lho. Ya. Ya eneng, Pak. Ya dicekel barang. Kowe dicekel. Diseret rono. Diseret rono gentenan wong bocah loro kok. Kok malah dadi kawin kok kowe iki. Bosik to. Arek nom-noman arek akeh apa piye ya? Akeh malah gulut ning ngono mau. Iki ngene lho nduk ya, aku iki bintange desa kene ya. Lah karepe bapak kepiye? Ya karepku ki ya jenenge arek wedok jaga martabat, wong wedok jaga nama baik, keluarga aja nganti didol muran ngono. Lah apa iki? Meta-meta aja ganggu karo anakku kowe. Tenan aja ganggu. Oh, sepotongamu kau curu, kurang ajar ya. Pak, mbok kongkonan mingkem sidik ngono lho. Oh. Kowe nak ganggu anake wong ki sing delok-delok. Iki anakku ki tak dolarang ora murahan. Karepe dhewe, sing arepe tuku anakmu ki lho sapa? Lho. Iki to, Dok. Dudu. Hah? Dudu kuwi wong kuwi rupane Pak malah lebih nemen kok. Enggak blekok moncrot ngono lho, Pak. Lho. Aku iki rene iki ana rempelune. Kok rempelune piye to? Perlune. Lah ana perlune. Sik. Kuwi anakmu to? Anakku. Ayu ya. Ayu. Bapake kok jlebor. Ora masalah. Sing penting aku iki turunane kena dipek. Delok anake ayu. Ayu. Bapake kok kaya terwelu. Aja menyek. Lah kok ora ngilu dhisik. Rupamu iki rumangsane. Lho, ganteng. Kaya lindu ajir. Etane jabang bayi. Ya timbangane bapakmu ora cekak. Kuwi lambe apa sekrop kuwi? Sak karepmu cekak cukupe, kowe nak dadi arek nom aja ganggu anakku. Ora oleh, aku gak setuju, gak terima. Iki ngene, aku rene iki jane ana kepentingan. Pentinge? Aku jane roh anakmu ki wis suwe. Wis suwe aku roh karo anakmu. Ya. Aku ki duwene rasa kebimbang. Lho, karepmu? Maksudku anakmu ki arep tak gawe apik, ora tak ora toret. Oh, ya, aku ngerti karepmu. Iki ngene lho. Heeh. Nek pancen kowe ki ngesir karo anakku, nek mbok gawe apik ya toh ya, ya. Soale eling-eling anakku ku ya duwe penjaluk sing pokoke padha karo karepe anakku. Ngerti? Oh, paham? Paham. Lah ya ngono to, Nduk. Aku gelem dipek bojo sapa wae, Pak. Sing penting ngerti apa sing dadi karepku. Nah, yen ora aku orang. Ngerti kekarepane arek wedok iki ngerti. Lah ya ngono. Lah oh, waalaikumsalam. Lah iki enek cuwut rene iki. Kok akeh to laris ya? Aku duwe anak sitok. Wih, arek nom-noman lho. Sampean pundi? Kula KB 6. Oh, KB 6. Sinten namine? Kula Bongkeng. Oh, Bongkeng. Nitih napa sampean lho? Iki lho. Lho. Enek marotuane calon kok ngeten lho Pak Ganjur. Hah. Kula niki badhe wonten rempelune kali sampean. Rempelune wis tak gorengi sore mau. Enten perlune napa? Lah winyanane kan kula nggih pangge yoga sampean iki kula niki nggih rada
TE ngoten lho. Oh, duwe sir kali anak kula. Nggih. Ya ngene le, Nak. Nuwun sewu. Lho lho, iki lho nyang apa to iki? Calon maratua kok diobok-obok lambene. Aku lek anak, kuwi mau. Aja guyu untune nek ya. Nopo ya rene nak? Lho. Mangga mangga mangga. Waduh, dina iki dina apa to? Aduh. Wah, iki. Mejane. Mejane anu digadekne lho, Mas. Setor bang lho. Lah iki apa teko kene iki? Kuwi kok rene to ya? Heh, kuwi kok rene? Mancene jine rene. Engko sik to, iki jenenge tamu apa arep perayaan to iki? Pak iki digekne wedang apa ora? Aja nduk, nek nek perlu ya pecerahan kae gorine ben kon ngokop kabeh. Mbok reken mentok kok ya pecerahan. Kok digekne mau nglungguhane ora duwe meja ya ora duwe. Anane meja ora neng kursi ora neng ya tak dol. Sampean kuwi rasa-rasen megah. Kowe nek pengin longgo mbok iku ana lincak ngono. Lah, oh ya monggo-monggo. Lincak lali ya. Longgo pengin jeblok aku. Lho kok iso jeblok iki lah. Yang kuwi gambar kok, Dada. Oh, jare gambar lincak. Tapi kan apik. Iki ngono ler umpamane. Oh, ngeten lho, Pak. Pak Ganjur. Engko sik. Sik. Kowe sapa kok roh karo aku? Loh, napa mboten dikabari wong-wong niku? Loh. Kok malah dikabari to? Dikabari nek kowe mau tak pengen melok kok rene to ya. Aku melok ae. Eh sing nang omah mau piye? Hah? Sing nang omah mau. Sampeyan kadung basa. Loh, ora. Sampeyan sapa? Iku cah nom. Wah, jajake potongane kok. Pak. Hah? Niki sedaya kanca kula. Nggih, Mas Bongkeng. Nggih, Nak. Nggih. Nggih, nggih. Niko Kang Darkepo. Darkepo. Nggih, nggih. Kula Gus Kupri niku Bagyo. Bagyo. Oh, Bagyo. Nggih. Walah kok ya remek to kowe. Halah, halah, halah. Nenyek Bagyo. Bagyo sing teko ngancuk. Sing kondang-kondang nek kowe to. Nggih. Ah, iki tibake ya arek ya ora bejaji to kowe. Kowe to. Halah, halah. Nggih, mangkene. Wong niku dipakakno bebek dilepeh kok. Ayo dikenalke, aku Pak E anu Endang iki. Wis kenal. Kaya kaya ngono kok ya diarep-arep ya Pak ya. Ketame jabang gawe wonge gur sakilan lho ya. Nggih, lha ngono ya mandi ngono. Ya Bapak Ganjur. Ah ya diatur. Kula sak kanca sedaya menika sowan teng ngarsane Bapak. Iya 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 Nak. Kula awon-awono badhe nglamar putri panjenengan. Iya. Oh. Kowe lak ngono iki to, Keng? Ya padha ae, kabeh tujuane ngono. Tujuane rene apa njaluk? Lho, nggih sami niki, pokoke papat iki padha ngamar. Padha tujuane. Padha ngamar. Heeh. Ah, iki ngene ya, Nak. Ya sepurane. Kabeh, Pak. Lek dadi bojoku papat piye? Mandar muga sedina ndang duwe anak lho. Lah, aku lek konger aku. Lah, wong kok babat. Kene mendhuwur kowe, Keng. Lho. Ya, oh di tok gulus sampe kene tok. Kowe po? Oh, Darkepo, adil adil adil. Dengkul mengisor kowe, Bak. Terus awakmu, Gus. Lah karene aku ngono. Eh, aku ora nek vitamine. Ngawur rae mbagi gak adil. Ora adil. Ora nek ada wedakmu. Kok sorane ada wedak iki lek ngomong. Ki ngene lho ya, Nak. Ya, Bagyo, Giman, Bongkeng, Dek Agus. Nggih. Anakku ki gelem omah-omah ning ya duwe sumpah janji. Kula anake wong sugih, Pak. Iya, iya. Bagyo niki montore papat. Ora nek mesine. Kowe iki dijunjung kok plastik kowe sapa? Plastik. Saiki mbak iki nek duwe bojo papat iki bareng, anake berwarna dadi ya. Kok iso berwarna? Ya kaya awakmu kaya bongkar. Kudu reken padane tipi kelir berwarna. Ayo, Keng. Kowe ngomongo kowe nek anake wong sugih. Pak Ganjur, kula niki putrane tiyang sugih. Sawah kula 7 hektar. Kates kula 3 hektar mateng-mateng. Wah, wah, wah. Wis mateng. Ayo sing penting karek bener apa ora, sing penting sing lakoni. Wong tuwa ki anak polah bapa kepradah. Piye, Dek? Apa ngentut? Kono, kono nek yo ngentut bareng. Sapa ngentut to ya? Saurono. Saurono. Aku lek cedak-cedak ngono ki ra betah karo abape lho, Mas. Apa ababku to sayang? Mampu setempet. Lho, mampu setempet to mbok sedot. Katut. Kaitan setempet suwe-suwe oli. Suwe-suwe malah solar malan. Ngomong kok. Pak, alakmu enak.
penjaluk nopo? Penjaluk e anak kulo, pokoke sing dikarepne padha karo anak kulo. Nggih niku sing dadi jodoh kali anak kulo. Paham? Paham. Dereng lho. Hah? Dorong. Dereng anu lereno marek dak. Lereno marek. Menggato marek. Kowe iku teloh apa piye to, Pak? Inimu lho. Nggih. Secara akiyu. Akiyu sing dikarepne anakku jejodohan wong omah-omah ora sedina rong dina, kan selamanya. Nggih. Nek karepe anakku padha karo karepe sing nari kuwi sing dadi jodoh. Lah, karepe iki ngono. Dereng. Lho, kok sik dereng ta ya? Tak kei conto. Anu nak, Gus, kono. Sinten? Asmane sinten? Endang. Endang? Apa, Cak? Kowe gelem tak rabi? Gelem tak rabi? Ora. Nek bar kowe engko tak rabi wis berhonimun berbulan madu nang Bali, ya? Ora. Oh, berarti ya gak cocok enak apa? Tak menehi duit gelem ya? Ora. Wah, ya gak cocok mbek karepe. Sampun, Nak. Sampean lak ora padha karo karepe. Ya. Saiki gentenan. Awakmu berarti dibiri. Kucing ngomongnya dibiri, penuh sama dibiri sawahku ini akeh, katesku mateng-mateng umpah mau ngidam, arep merujak orang bingung kates piye, seneng kan apa aku? Ora. Eh? Ora. Masa ora seneng? Ora. Iki penyakit ora, ini tekan dito ya. Sabar ya nak, giliran iling-iling anaknya ganjur suci tapi mau suci. Nah awakmu tak dongak nak gimana dari kipo tak dongaknya muga-muga aku seneng upama dadi mantuku tenan ini kita kongkon ngeramal togel ini pak. Alah alah togel Endang kowe besok lek wis tak rabi tak gaek nek omah tingkat papat gelem ya ora. Kowe besok lek wis tak rabi bakal tak pindah ning Jakarta utawa ning Kalimantan ya? Ora. Iki penyakite wong damput kok ngene iki. Lah iya. Wis sabar, Nak. Iki sing ora cocok karo karepe anakku. Kuwi jenenge ora cocok opo sing dadi karepku. Anu. Ale. Ale, mikre. Kowe mana diterima, Pak? Wis. Wong kene ora diterima. Pak, potongane bagel kaya bonsai ngono diterima neh. Muga-muga. Lho kleru, kleru. Hei, hei, tujuh iki apa? Bapak, bapak. Pada dure tadi. Pada dure piye? Enti jek. Pak. Lagi sesuk lek mbok menawa dadi jodohku kepiye wong dedek tu. Dedekku sakmene ra weruh. Beneran ora kae enek mujar. Kok ana kleru lek goleki aku. Ora, panggah pokoke pas, bengi panggah pas. Dikrayai. Alah anje. Wes anje. Wis menurut kebutuhan. Oh alah nduk. Pak sik to. Seumpamane dadi pacarku, lek nyayang aku piye ayo? Alah pancatan. Nyayangku, engko gampang. Gampang. Piye? Kok tak wae conto carane. Ora. Endi Bang Ucai? Endang? Apa? Nek kowe tak rapi bar dadi manten tak jak turu ngisor bok ya. Lah mesti ora lara to atimu? Ora. Apa kowe? Ayo. Eh, papa, aku anake wong sok ora gelem turu ngisor. Ora peduli. Aku bar dadi manten gelang kalung giwang sembarang sing kok gawe iki tak del lara-lara to atimu? Ora. Apa kowe? Lama dhewe nang salah takone. Wes awakmu pokoke rungokno. Bongkok kowe. Endak lho ndi mung. Pak, kula balik kleru. Lah kleru kok. Marane genep rong dina. Upama awakmu bar dadi manten ora caket di omah. Tajak mondok tok gubuk-gubuk turun nang salah. Ora lara to atimu? Ora. Enggak lara. Iya iya no. Endang, baik. Lagu Endang, bi. Aku rasa Endang. Endang, saiki awakmu dadi bojoku ya.
Ora. Kapok kowe. Syukur. Tapi lak ora tenanan to? Ora. Ora tapi ora tenanan. Ora tenanan to? Berarti awakmu karo aku wis cocok, ora enek gangguan apa-apa to? Ora. Ora. Kapole kaya tepak. Saiki aku rapi karo Endang. Endang iki. Endang iki. Kosek. Aku mau mek siasat omongan. Ya iya siasat omongan, main aku saurunge wis bergaul karo kene. Aku ya entek oman entek sawah. Sawan di oman di lho. Sawah ngene wong-wong lho. Dudu salahmu dhewe. Dudu. Walah ngono apa pamane, Pak? Ya ini tadi cuma kiasan, Cak. Iki lho. Jangger. Jangger, wong ngomong jangger ora jangger iki ya. Temen. Iki derani jangger. Piye nak Agus? Setya Krida Budaya. Jano apalan kowe iki? Setya Krida Wibawa iki. Pokoke nek salah ngomong sesuk ora tak jak meneh. Ora dijak wong sesuk kene tanggapan dhewe kok ya. Lah ya kuwi. Wong kono ya tanggapan dhewe ngono lho. Ngenteni kecepite awakmu angel. Pak Kanjur. Nak Agus. Statusipun menika sinten to, Pak? Ayo napa nggih putra panjenengan? Nuwun sewu. Kok nggih beda?